pancen yo seneng tenan nang peturon. Krungu gending nitawa gumyak tenan. Apalane nganti lali aku. Wah, piye? Piye? Ayo ngapalane cetha lenggut-lenggut nganti kaya wong duwe nyawa. Stagene kuning digeret. Kancan ya. Wah, ya ngopo-opo ki amarga ayo sing mikir mungguh nyang kabeh kesenian. Iki pancen marem tenan kaya ngene iki nek sing tukang nanggap. Agumyake ra jamak. Ayo kumpulan nek ditenani. Sing nabuh ya ora ana sing tuwa sak siji. Racak nywidak. Aku kuat. Mula mikir gending apa-apa mesti luas. Gending saiki akeh sing anyar. Ya saka karangane kuwi condong apa ya? Condong raos. Pancen akeh jenenge we condong raos. Condong ki setuju, raos ki ayo raos. Dadi pancen setuju padha ngrasakake nyang krawitan ki lan karangan-karangan iki nek ra kleru ya Pak Narto ki sing gawe. Cah kok wasise kok ngono. Mongko nek cah iki ya jan ya wis kok ngono kae. Ketoke kluntah-kluntuh. Nek wis gelem gawe gending wis ngiring-ngiring ker. Mongko elingku ki gak aku izin nom. Ya nyok gawe ki aku nita wong ki. Nggo dolanan cah cilik-cilik nek surup kae. Lah kok saiki menjelma dadi gending kok ya penak gumyak. Iki nek nggo gameli wong padu ya cocok iki. Ayang iki nek lawuh gaduh-gaduh iki. Cara Sundana mentarame ana. Wis pepaan iki. Mula aku ya wis angre biar wis krungu uyon-uyon utawa dolanan-dolanan ki wis marem. Njurleku arep tuwa lan wong saiki kok nyok iji ana sing susah ki wis kebangetan. Yo sing dipikir ya apa to? Biar tangi turu wis krungu gamelan, mesti ya apik. Mesti ya nyok ana surasa sing nyang sangune urip. Wong kepiye anggere urip ki wis diduduh-duduhke keadaan pun. Di ngertek-ngertekake ya kuwi wis ora elok meneh. Dasare aku ki wong sugih, popo duwe, turu nganti bingung aku. Nang patidur kamblesen. Nang jubin gelar kloso katosen. Gregeten nyedaki leku mangan turu nang jeron lemari. Malah raiku diroyok tikus. Ane ya wong sugih ya sangkan parane arep nambake iki ya perno-perno wae. Rayah tikus dadi injeksi. Tuku obat. Obat nyamuk ayo. Wong ki nek mukti, ning wong njut ancase kleru awakku ki. Biyen liku ndek bojo ki bibite biyen ming ndelok wayang wong biyen. Nang mburining gamelan ki pancen ngetke sinden ki nges minginke. Wong kok liyane ming seneng, liyane ngibur atining wong wis ora ana neh. Dadi ancasku, wah aku nek ora ndek bojo sinden gelo iki. Ngepek sinden. Kok malah ketekuk-tekuk uripku. Nek le cita-cita disindenke mula nek nglawa pikire kae. Ning jebul sing baku malah
ngeterke nek uyon-uyon. Aku agak arep hayang nyatane aku dundang genduren kowe kalah ngeterke sinden. Ah sinden kok jam 6 wis menyang. Mengko tak rungok-rungokke sinden ping 29 kok urung tau entuk opah kuwi janjane iki. Semuan terus apa kepiye tanggere mulai meng gawa lemper ya. Kadekno mesti nek menyang nggo kacu. Aku mesti jagake nek dikeki lho. Jebul terangane wong ki cita-cita ki iso kecelik-celik. Duwe bojon sinden ki mesti seneng, ayem terus, gumyak terus. Jebul langere mulai saka sinden le tangi jam 11. Aku ngombe wedang wis kacau. Jam 12 wis mangan agek nglilir njebemplek. Wis gawe wedang Mas, lho mati awakku. Jebul malah nek saking kesusune arep sinden Mas, mbok aku njuk tulung kowe aja dadi atimu ya. Anu besutno cemara kae wae lah. Aku balik dadi aku dadi pangrengga swaraning teknik. Nyapa nyepake cemara. Ya, sok janji suwe-suwe tekan nggon miru remuk awakku. Wis sangere tekan nggon miru aku gelis wele tuku layang mestine. Suwe-suwe dikon jungkati kuwi ndang. Anjungkati rada seneng nek njut kon nyelak mati aku. Wah, pancen ya mula wong urip ki rancangan-rancangan ki ora iso tetep. Sing mesti ngrancang ki wong urip ki mesti nggok mati kuwi. Ha iki aku rabi meneh ya kleru meneh. Bakul malah. Bakul malah. Ora, wis sing wedok bakul aku mbiyen isih dadi Joko Malem. Aku nek menyang jam 6 esuk, bojoku nek mangkat 6:30. Dadi kaya wis ora tau kepethuk, kaya malah kaya kok bojo kres. Ngrepethuk menang dalan agek bali po. Gek menyang po. Lah malah ning kok ya dilalah kok ya wong ki pangeran. Masa diparingi putra. Ora ketang sitok tiba wedok. Ning ya aku ya urung wani nggugah. Wingi tak gugah jejake. Lek nggugah wis alon-alon jejak mak tembel. Wah, untung kena nggon pilingan. Mak dul, aku mak glayar. Kok jejak to, Bu? Tak rani kucing. Nganggo blangkon ki aku. Sok aja ya Bu aku ngono. Rak janji ki wae. Empon-pone wis tak sok kulah, wis aku. Adus mangkat. Yane rung tangi. Bu, angko ya nesu. Nesu ayu. Salahku mbiyen ngebak wedan nganten. Tur mbiyen tukang pijet mbiyen. Nggo anduk cilik krok-krok. Nggo anduk cilik mubeng kampung krok-krok. Saiki wis tak pek ya tingkahe wis. Ane ya seneng aku. Ndelok le rambuté sithik ki seneng. Ben arar nggukal. Semboyanku wis lempeng. Pak, lah iki aku. Tangi turu wis pilisan. kok ngadoh-ngadoh ki ngapa to? Iring. Bebojan kang wis rumasa iring lak giras. Kok dingaren nganggo iring ki sebabe apa? Kelingan sing wis. Kelingan sing wis ki ngapa ta aku? Tak dupak wingi. Aming didupak ora gejarak kowe kok. Yo ana sing dijarak kuwi. Wingi ora gejarak ta? Ora gejarak wis njarem ya.
Ora nang pasar apa wiyane? Ha ya mengko to kok dingaren. Takon wae nyang pasar po raket mau tak rungokke lemu ngrasani iki. Wis tumek po. Oh, dadi tok rekam to. Dadi bebojoan iki sama ngomongnya ditip. Lah ya ora ditip kae pikiran dhewe to. Nek wong sing jenenge karo bojo kok rina wengi senenge ngrasani ra jamak ki jane karepmu piye to, Pak? Kowe nek rumuse ngerti. Kuwi jeneng katresnan. Dadi jur ngomongke wae. Aku wingi padu dhewe ra krasa kowe. Aku nang gedabikan kae kowe ngimpi ngemamah bantal. Kae tak kira banting aku to. Aku guling mabul-mabul. Ora usah werna-werna aku ki takon sampean ling ngrasani aku. Wae iki jane duwe karep piye? Ora duwe kok tenan kuwi. Mbok apa to nek ndek karep apa-apa? Lah entuke apa? Wong karo bojo kok liyane ngrasani rono meneh ki. Entuke ya mung seneng kuwi. Wong seneng kok ngrasani ala ki ngendi Sing ana pilihan kok endi? Lah kuwi mau ndi sing jejak, ndi sing tilas tukang pijet, apa aku mbiyen gawene mijeti kok? Iya ora. Ayo ora to? Ora kok mempeng mbok ora ngopo to. Karo bojo kok senengane kok nyok karo. Karo nek wis ra seneng ki mbok rasa aneh-aneh. Terus dikeki layang ngono wae. Ambiyen wingi tak kei layang lusurane bapak emo. Wingi Apa ya wis carane to nek wong pegatan karo bojo kok layang cukup dikeki lungsuran? Ayo layang pegat ta kuwi. Ha ni rak ya ora teke dhewe to. Wis ge nang pasar yane wis. Karo kok kesusu nundung nang pasar wae iki jane ana apa to? Ngomah ki ana apa? Kowe selak arep nang ndi, Pak? Ora nang ndi. Ora nang ndi kok kesusu nundung lunga. Nek wis jame rak ya aku mangkat ora usah tok uyak-uyak. Ning ora ngeterke lho aku. Ora ngeterke wong bendinane ya ora ngeterke kok bingung. Aku ngeterke kowe pisan mulih asma. Asma ki kepiye? Menggeh-menggeh dalang kowe ora ngrasake kowe becak aku. Menggeh-menggeh dasare sampean wong ndek lara napas kok ora gelem menggeh-menggeh. Sing marake kowe becak aku kan mlayu kuwi, Pak. Ane rak gelem ta? Wedi kok. Wis gelem kok senengane grenengan. Ya jan nang pasar kok nek anu mbok tukokke mbako ku. Tukokke mbako? Mbako sing kaya ngopo? Saya sing janton. Apa anake ra bisa apa nukokke? Anak kira siji, bojo kuwi siji nek tukokke bojo nang ati ces. Aksine iki nek ana aku ki sajakle memelas. Nek ora ana ngrenengi. Nah kuwi wis teknik to. Bojo ki nek wis suwe ra mesti to kok ngono kuwi. Ngrenengi sejajar kayak kowe temu anyar. Kesandung we nang apa ta nak kenang apa ngene ta. Ha saiki mbasane wis tuwa mlaku tenan ngono. Ngono kuwi wis buk to. Wis kudune ngono apa? Oh, Mongko nek mestine wong bebojoan ki nek saya suwe ki saya mundhak tresnane. Donge. Aning nek sampean kok ora to? Mbok kelingan sampean kuwi mbiyen dek urung ngepek aku, dek urung dadi bojoku. Aja tak kukup dadi apa wong kok ngono ki. Ngapkere kok. Yen aku rak turu nang ngetong. Aku ora oleh kerak. Tenan we. Nang ngetong kae. Ya ora kok njur ning ngetong ki ora njur keloro-loro wong Mlebu ngetong kae disi-disiane nututi balung e. Karo sapa? Pleki. Njur karo pleki. Nelangsake wong. Nyatane angger jam 7 esuk wis nglenceri nganti latarku jeblok. Nyatudan. Pak. Wis kae anu engko anake ya. Heeh. Aku tak ning pasar. Di sekolah to? Lha ya isih mula engko diweling. Ya wis. Dikon anu liwet ya. Ya. Kon jangan kae wis tak cepake. Ya. Wis ya, Pak.
Aduh, le cantas. Untune mbok pasah. Lah bapake dhisik piye to ndek anak nganti kasep untune ra dipasah. Mane ketok kaya ora nganggo untu e. Kowe iki cek bayi rak sukun to. Tak demok gusine lho, cak kok gusine tanpa atas ki kok gak ora tukul untune. Mbasa tukun brol, seneng katake. Seneng to, Pak? Sing seneng untu miji timun ki ya kaya kowe kuwi. Mbasan wis tukul, wah rentet. Nah, kayak ngapa ta kowe iki? Kayak resik-resik mburi. Nah, mburi wis resik bendina tak resiki malah selot resik banget. Lah ibu mah tindak ndi to, Pak? Nang pasar aku tas dunek-nek kebumu. Nek wong bapak ya kebangetan kok. Ami ngentekke bubur semono. Ayo salahku. Lah iya wong bubur ki ngengehane ibu. Iya. Tak ngengehi kok dintekke kabeh. Marake iki tak ngeke iki melambi-lambi. Aku ya nah, le modele ya nameja. Dadi ketoke kimplah-kimplah serot. Bumu tangi niliki wis ora ana lah, kepruk aku. Ning pancen takoni no. Takoni akibate wong anu kuwi neranyak apa? Akibate wong tluthak ki ya kaya ngono. Gawe bagane dhewe ya. Ning ibu ki piye to, Pak? Nek karo bapak kok wani men ki. Aku mbiyen dikukup. Nek ngono ibu ki dhisik sugih. Lho. Kepiye to kowe iki? Ibumu kuwi mbiyen putra adipati. Bumu ki je putra adipati. Adipati ngendi, Pak? Blambangan. Bumu kuwi mula rak mripate ki rak sajak mendonong to. Ije kae sih. Ije danteng. Nek ngono ya turunan anu ya. Oh, kowe weruh payunge. Payung apa, Pak? Kalong. Yen bomu kuwi nang ndi payungan kok. Oh. Anak piyayu bapakne mbiyen wah brengose separo mingan. Loh, brengas kok separo ki piye to? Mbah weruhku ming saka kene. Dadi weruhku ming saka ngiringan dadi mbah pancen raine mbahmu mbiyen ki pancen ya ming separo mbah biyen. Aku sengit kok maratuwa kae. Loh, lah kok sengit wong seneng karo ibu kok sengit karo mbah ki piye? Nek le sugih pancen Sugih. Ning lakune ki nelongso. Lakune sapa, Pak? Tekone ki nelongso. Oh, ibu. Mesti golek tegesan. Loh, apa iya Mbahmu to? kuwi. Heeh. Golek tegesan. Ning biyen pensiunan kok kuwi. Pensiunan apa to, Pak? Lho mbokmu ki rak ijih endo to. Endo ki apa? Aku ora ngerti endo kok Amla endo. tak endo. Biyen dak bapakne mbokmu ki Jawa. Mbokne Gembel. Bapak ki lho sia-sia. Dadi kowe iki turun kacangan. Ya aja ngono to, Pak. Dadi iki daerah Gule. Oh, gule. Wah, ayo ngene ya. Anu yo. Duh, Nuwun. sapa Eh, Demar. Demar. Betul tenan wae mengancam. Iya. Kene to Kok mamu. suwe mentok? Iya. Tekan ndi iki mau, Mas? Nang omah terus rene. Iki nang blek kerupuk nang njero omah iki. Iki blek kerupuk nang njero omah iki. Mar. Mar. Blek Pam, kok ndi ta? Iki nang nggon lho iki blek kerupuk kok Endi? njero omah. Nyambi to kerupuk. Mariati. Udu kok, Mas. Lah kuwi Bapak. oh bapak. Mar. Aku wis krasa nek daya iki celuntangan. Wong tuwae padake blek kerupuk cuma Loh, Bapak krungu to, Mas? Kowe iki cuma kok- dasi cilik. Demar. Apa? Bapakmu blas rande ules kuwi lho. Nek ulese blorok pancen. Pak nggih nyuwun pangapunten lho, Pak. Mar, Apa, Pak? come here. Demar iki tampan ono sik iki beneran. Apa, apa? Tampan ono sik iki. Wis ora tak tampanane. Oh, iki ngapa? Alah, Bapak ki lho. Iki Wong ki no. kanggo aku kok.
Nyo iki sing buntel ijo Kok iki. dadak apa ta iki buntelan apa? Iki sing kertas ijo iki kowe. Lah ya apa Iki iki? bakal sipon. Oh, sipon. Sijine iki mori nggo bapakmu wae. Sewanci-wanci mati bapak. Toh? Dadi nglumpukke sik. Nora patoke. Bapakmu kuwi Mas. apa Dik? Ya anu ya sing sabar wae bapak kuwi pancen rada ayu. Bapakmu kuwi sik nun sewu lho ya. Karo kok njawil. Mboten anu Pak, panjenengan menapa tasih sederekipun yuyu Kangkang to, Pak? Kok mbrebes mawon? Brebes apa Tegal? Pak, nika lho. Demar. Apa? Lah ini bapakmu ki mbok diraupi. Brebes. Kok ngene iki sekarang syaratane nek ngelih. Mar, Apa, Pak? tarene ya. Kok sik ta iki ana tamu. Kosek kowe ki anakku apa? Kowe ki apa? Ya iki ana tamu ya aja dinengke wae to, Pak. Kok malah rame dhewe. Kula kancanipun sekolah Dik Kan Mariati. aku trasilot. Inggih, Pak. Kula sila wonten pundi? Lho dhuwur gelas kono. Kok dur kelas. Sila kok nang endi aja kaya ngono. Inggih, Pak. Tumrap nang ngene wong tuwa ki lak yo nganggo sopan santun. Inggih, Pak. Oh, inggih. Nek jamane ngono sakarepmu pemuda lan pemudi ki pancen aku ora ngerti carane ning mbedaya nang wong tuwa ki aku wong biyen cara kok ngono ki ra cecek. Benjing ben penyan kula dandosaken, Pak. Nggih wong Untuk panjenengan boleh melowoh ora ning apa-apane. Menapa mboten isis ngaten lho, Pak nek ngendika. Lah pancen iki nggo toter. Kula menika calon dokter gigi, Pak. Oh iya? Iya, Pak, calon dokter. Karena ngerono untung ngoncit. Nggih, waleh-waleh menapa, Pak? Rening kula sengaja kepengin sanget sowan panjenengan. Asmanipun Pak Bas Mentah panjenengan. Mula sastra Basya. Oh, Satro Basya. Apa pokoke wae ngopo? Pokokipun kula menika sampun nate janji kalian Dik Mariati sesarengan badhe bebrayan piyambakipun badhe kula pek bojo. Oh, nek pancen tenan-tenan kaya ngono. Nggih. Wong tuwa ora arep selak. Nggih. Bocah kuwi nanti meneh nek ora Nggih. jejodohan. Nggih. Sebab jaman saiki dioyo-oyo nek ora seneng angel. Dene wis padha srembug, wong tuwa mingkari ngideni. Kula asli saking Semarang, putranipun Pak. Sike to. Nggih. Lanjut kowe kuwi umure pira? Umur iki pira, Mas? Anake sapa ta? Nun, anake sapa? Anake sapa? Anake kuwi lho, Pak. Wis anake Wae to, sapa? Mas, ngaku wae. Putranipun Pak Narto. Oh, Narta Sado dalang kae to? Nggih. Oh, mah. Lho, Tomo ki piye wong sugih lho, sampun Pak? sami remenipun. Sama remen-remen aku nek dadi besan, aku ndek semelang mbokmu. Sebabipun Nek bapakmu dolar rene aku ra nono, mbokmu yo wong padha e. nek ngoten sing mboten bapake cocok kok ki yo bapak ngomong. karo. Amah wis ora wae. Tarani ki anake wong umum. Oh, titenono, aku tak lunga saka kene titenono. Iya, titenono. ya ben. Ya men. Konjut ora kaya kono kuwi. Wis. Ben. Bapak iki kok njur ngono lho. Ngono-ngono lah kowe seneng. Mau jare entuk Emah aku nuruti anak. pancen Sardono ki bagus. Nah iya. Rai semono atase rai semono isine Ora mek semono. irung tok. Apa ora seneng aku? Ya mesake to, Pak, kok terus Mesake. saiki mutung ki piye? Mutung ya ben. Nah, emang aku melu minggat wae ya, Pak ya. Ora, minggat perlu apa? Anak sitok minggat. Wis ora perlu. Wis kowe lunga kana, nggawa sangu sing akeh banget ya, Nak.
pancen atiku agek legek. Delok suasana yang genting kok iki. Pancen. Duwe anak wedok ki kaya nang dodo ki sarsir-sarsir. Glek nanget. Lah kepiye to? Nek le ayu pancen ayu. Duwe anak ala gelo. Ayu deg-degan. Arek nggih to. Pun angel urip ki. Duwe anak ala, bingung, ayu, ora seneng. Lah wong nyatane ana. Bethek anyar remuk kabeh. Delet we sampluk Yamaha. Delet nggo ancek-ancek wong nuwang pit. Menganget-angetke anakku nek nang sendela. Ane ya sing adil arep nglencerana kae. Macan sing metu mbokne bengok. Lah wong ya metu nang omah dhewe ora jarak to. Ora ana rasa sing dienteni iki anakku. Macan sing metu bojoku. Kuwi. Ha sing serik mestine ya njetaku. Lah wong ora nyono-nyono. Pasio aku engkang prapti kowe rada gandrong ora petus mangsuli. Ya ben pancen yen mang aku ora basa ngerti kaya idit nyet basa mlipir. Coba. Ya ben wong kepepet. Wah, ora ngerti guru wilangan. Waton aku cukup. Ben wong ra edek ngisin. Neng-nengan kok teko nang omahe wong. Sengara tak rurui. Yen pancen ora duwe kursi iki nyanggonku. Apa ning kursi kok sikile telu kira lungguh piye? Amen songo bang. Ben, Lho, kengeyang kok isih sugeng to kuwi? Kengeyang putri kuwi. lho, pancen tak sugengke. Kengeyang apa apamu kuwi? Neng-nengan kok jet ngrurui batih. Oh, bojo to? Aku ngene tanggep apa? Jabang bayi. Gabang bayi. Nek ra wis sebel-sebeling menungso apa kaya kowe? Mula giloket mau mungkur. Weh, kuwi geger to? Ah geger sak lapangan ya ben. Wis aja nangis no. Wis dilapi luwe iki manuh. Nana wong teko ki mesti nggo kreneng iki kok ora. Nggawa kereneng ning isine yuyu gelem? Ayo yo Kang risa nyapet. Weh persajan wae. Ora perlu ndadak nganggo selak. Ora. Mesti keneng pembujukmu. Sapa? Anakku nganggo-anggo. Teko mrene ana kene kerasan wegah mulih. Ya. Sardono si bodong ae lho. Oh, Sardono to? Bodong. Oh, pancen rene. Lah iya. Kae sing bodong ora wudel wek. Bodong bathuke barang wek kok. Apa no? Nek anakmu bathuk kok semono jembare. Amarga kae turun banyak. Banyak apa sedikit?
Zaman bojoku metengi ditelabung banyak. Ditladhane ra ya ora nemahi kaya ngono kuwi. Ya pancen ala anakmu kuwi. Ya pancen ala. Wis saiki ngene ya. Ya piye? Pak Narto Sabdo. Ya, lho kok wis ngerti jenengku? Ya men wong ana memblene nggon. Kon hen kuwi. Kuwi tak tulis sira. Ngono. Kowe tekan nggonku kuwi janjane arep kepiye? Goleki anakku si Sardono. Lah kok dadi mrene apa anakmu sabane rene? Srawunge wis becik karo anakmu kulinane dolan rene. Apa iya? Yen perlu tak gledawani kowe. Ora iso. Lah tegese anakku tak delekke. Aku tak gledahke aku ben kewirangan po. Sababe apa? Gelas ora duwe yo tak gontak. Men wirang po aku. Aku wing goleki duwekku ora ngerti kok. Si Markona iku marep rene, marep rono terus. Put, iki lho, iki Pak Narto rene. Nah, Markona. Kuwi Jare sing mbiyen diundang yangmu. Markona ki sapa? Jare mbiyen muni yangmu. Oh, pacangan to. Pacangan Ora bojomu sing biyen kae. Pacanganku. Bareng anak-anak 8 ra sida ra ngono to. Wis bar. Aku ki rak kami tenggengen tak sawang wae ket mau ki. Aja tak sawang, ndak klilipen. Ora ngono, Pak. Rumangsaku ki tamune ki nek dijajarke karo kowe ki meh padha. Jambe Sinigar. Sing pancen aku ki padha. Padha. Padha header. Padha header piye to? Padha gedene ngono. Tak kira nek dipotrek linggih jejer ngono ora iso dadi ya. Iso ganteng aku. Ah padha njebembleke ngono. Aja ndak nesu. Kuwi le njebemblek ki mergo ngingu brengos kok. Coba kon bacot kira iso tak tanggap tenan kok. Ayo nang jaba ta. Ora sida tak tangkap ya main nang jaba dhewe ta. Mbok tamune ganti wae po, Pak? Ganti anane mek kuwi ganti-ganti ora bisa. Ganti anggere engko ganti ya bubar. Nah, Markona. Markona. Kok Markona ki sing diundang sapa to? Lah jenengmu ki sapa? Ngawur wae kok marpinjung. Heeh. Kok marpinjung barang Lho kepiye kok to? kira trah jangrono to. Nekat wae lho. Apa sumur mburi kae wis dipateni? Sumur mburi omah wis dipateni. Malah ru digawe. Digawe ta. Saya ini ora ditoni apa-apa keparat. Anu wae, Kon ngetoni apa to, Pak? cukukno balok. Balok ki apa? Balok arep apa Pak Narto? Itipono sik iku gendi aku. Mahar engko cagak. Pancen aku teko mrene iki arep nesu ning bareng ngurus cakrikmu ra sida nesu. Aja pancen aku ki Pak cakrik sengkuni. Dadi anggere ana wong nesu weruh jewewek ki gelo. Patute diwedangi ora to kuwi? Ora sah, engko tak wedangi kowe ya mah bubuti. Kowe gandeng saiki wis adu arep karo kowe. Wah, Arep ngombe apa? Pumpung bojoku agek seneng nyenyugo. seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Iya. Iki liri-lirian wae. Oh iya, Anakku kuwi lungane tanpa pamit. ora iki mesti tak sugo sik. Apa? Duwe apa to? Lah sing dikersake apa kok ya? Mek pace. Arep apa pace? Aku iki dudu wong budrek nek suguh pace ora coba. Parat ki. Omongku ki ya saru mengodak-odak pace karo uyah doyan to. Oh iki mbiyen anakku gondrong. Ora ya patute disuguh njukan limun kersa apa ora to? Ya nek arep Mira, Mira sak botol ning Mira. aja dibuka. Aja. Nyewa wae. Kok nyewa to? Ngisi-sini, Pak. Botole wis didilati rak ngono ta. Padha legi kok. Apa nyedayah kanca kiri-kirian. Ayo ben, kowe sing marahi. Ora. Pak Narto. Apa? Siji Kang Sira Rembug. Lho. Apa dene Sira Prapta menyangan wis maningsun? Apa to Kang Sira Penggalih? Kaya kadingalem banget. Kowe iki cara Jawa apa cara ngendi to jane? Iki ya mek ngawur. Apa ingkang Sira Rembug? Miturut unining tangga teparo. Mangkono iya. Anakku Sardono kuwi digo minggat Maryati anakmu apa ya? Kowe ora selak. Lah ya. Anakmu pancen teko rene nembung becik-becik karo Maryati. Anakku bagus banget ora entuk yen entuk anakmu. Ya ora patek banget. Banget tumrape aku. Basen tak takoni, dek nene muni anake Narto Sabdo. Iya. Dalang to. Lho, ya Tolong wayang kuwi terus tak tolak sanalika. Lho. Nek kowe anake Pak Narto Sabdo, aku moh. Neng-nengan aku kin biyen. Lah Dik, dagelane kok nampik dalang kuwi to? Lah ya ben. Dhuwur ndi derajate?
dhuwur dalang. Kabeh kesenian ki pancen tingkatane dhuwur dhewe ki bedalangan. Tegese tak junjung anakmu kuwi. Tak junjunge dhewe. Lho upama aku entuk kok ning aku ora lilo yen anakku entuk bojo anakmu. Junjung, ning nggon bab neng-nengan ki persune wong. Arep sapa neng-nengan ki tetep basan krungune anakmu tendang saknalika. Oh, upamane aku petuk anakmu sing jeneng Maryati kuwi, tenan kok. Aja meneh nganti dadi bojone anakku. Anakku disenggol kulite tak obong kulite. Aku weruh ling ngobong. Anakku nganti kepethuk anakmu, oh tak kon nyimpang, dalane pas mumbul. Kon anakmu wis liwat anjlok. Ngono. Ringkese Yo, digoleki wae. wis saiki goleki semboyane Pak Narto. Ya. Nek nganti anakku Maryati ku lho, Ya. gak pinter. Wah, ya apa kon? Gak pinter Jawa Timur. Nganti marahi anakmu, oh ora ujar ora kaul jan wis ora apa-apa. Kuwi mesti tak pateni. Ya ben. Yen sing bibiti gandrung anakku Sardono, Heeh. yen anakku Sardono sing bibiti gandrung, Ya, anakku tak pateni. pateni bareng ya. Pateni. Anakmu pateni? Pateni. Anakku ora. Pateni. Ayo, Ayo, bareng. goleki ngono wae. Oh, Maryati. Ora nyono yen bapakmu rajaning Gendruwo kaya ngono kowe kok ayune Raja Mak Maryati. Oh, teblas memper yen kowe diparapi bapakmu sebloh. Bapakmu kae patuto jenenge Bombloh ngono, jenenge kok apik men. Kepiye aku ditampik bapakmu aku gandrung turut nglurung Maryati. Esaplah maramre mulih aku. Pintar teman gawe jebel. Oh, sebloh. Kene ngeyop kene saringen kene. Waduh, sungguh mati penasaran kowe ya. Sebloh, yen pancen kowe sungguh mati penasaran, ayo begadang, Bloh. Kuwi salahku ta? Kowe iki ngapa kok luap-luap iki? Tutuke ya? Ya wis, tutuke sik. Priye karepmu iki
yen ngene iki upama jaman punane aku Sultan Hadiwijaya. Lah aku sapa? Lah ya kowe putra ing Demak no. Putra Demak ki sapa ta jenenge? Putra Demak kowe ya putra Demak ya Ratu Kambang no. Terus bapakmu kae Gagak Rimang gitu. Gagak Rimang ki aku krungu jaran. Yen kok ulese ra entuk padha irenge kok. Bacot kesek, Mas. Bebasan jeneng ya Mas ya. Iya no, pungkasan nutup. Apa Mas? Ya apa nasib awake dhewe iki ya apa iki? Alah kowe iki omong apa mbok biasa. Lho yen pancene kon niku gak tresno barek aku, yo ngene melok Pak Sakerae kon niku. Lho, Mas Ardono. Apa? Aku ki nek ora tresno karo kowe kok tak rewangi aku tekan kene goleki kowe. Aku ki mumpung durung mangkat nyang Surabaya, ngono nyambut gawe ku ning Surabaya. Oh, ning Surabaya. Iya. Karepku ki supaya iso rembug ki dadi si antarane kowe karo aku, bapakmu ki jane waras apa ora to kae? Nek ndrole mripate balik-balik iso ora pati waras sisan. Wis ben to pokoke awake dhewe nek ora entuk, kowe ora entuk nglamar aku ya wis minggat wae wong loro to, Mas. Aja ngono. Kuwi ora becik. Ngono. Ya senadyan akeh lelakon kaya ngono nek bisa ngatasi kowe iki ya duwe wong tuwa, aku duwe wong tuwa, Dik Mar. Aja ngono. Nek. Lah saiki bapakku ora entuk ki piye? Lah ya aku mau lunga ya ora pamit kok. Ben goleki ya ben. Ngene sing genah ki rak durung ki rak kowe karo aku ngadep wong tuaku. Lha, engko ben diayomi wong tuaku. Ning apa wis mesti genah entuk wong tuamu, Mas? Hah? Entuk ngepek aku kowe. Ya sangko mbah. Apa ya durung genah kaya pitena kok. Lah saiki terus tujuanmu nyandi, Mas? Lho kayak ketibang-ketibang sapa? Sapa? Bapakku ki. Lah ya karo bapakku ngono kok. Wis ben ndelek kene sik ya, Mas. Oh, Sar, kowe tak goleki ya. Duh, Pak. Sartono nyoto anakku. Mas, suarane bapakmu apik ya, Mas ya? Bapakku dhisik Baladewa. Mendarani Gambiranom. Kowe lunga menyang endi? Mata sikar kawula.
sasi lunga lho. Nggih, Pak. Nyang ndi? Sangu kula telas nyuwun arta, Pak. Kusik to, lungamu ki nyang ndi? Dateng panjenenganipun calon bojo kula, Pak. Bojomu jenenge? Duh Marayati putran Rento laras. ning Kowe lah kok ngisor nyrambai. Alah bapak ki melu-melu wae. Iya. Apalan golek-golek kok nekat bae. Kotak kang wadah busana kembladak rasan ning jangan kari kurang toya sambel goreng Alah Pak, wong wis to Dik, Pak. pentelas, Pak Dik. kurang lango men Tiba mah masak Pak iki sire ning dalan lho Pak kok bengak-bengok. men kaya wayang wong eceran kok. Bapak ki kok tekan kene ngopo? Pen piye iki kaya ngene nyatane Iya, aku tak guneman karo anakku sedelo. iya wis tak ujo Bocah sing ndi? menika, Pak. Sing ndi? Menika Waduh, mati sar. Lho, ngoten lho. Luwung gantungan aku. Kenapa, Pak? Kenapa? Aku wis tak pek dhewe. Mbok menawi Bapak kelentu. Piye to? Naminipun lare menika sinten? nek Mariyati entuk kuwi Sebloh. tergandeng apa Aku sentek oke ora dilakon to. Mangke kok modho rupa. Ya Mariati ta jenenge kuwi? Nggih ning alias Sebloh. Oh, dudu, Den. nggih. Wong kae Mariati usruk kok. Beda ya, beda ya. Enten, Pak. Heeh. Nggih menika lan. Ning wis seneng tenan. Mending sanes kula. Nika Hmm. kemarin sanes kula, Pak. Dudu. Sanes kula. Kok sik wis seneng ora? Nang jane. Wer marai? Mboten. Lho yen kowe marah tak pateni. Mboten. Sing marahi kula kok Pak. Nggih. iya Anakmu sing marai. nanti Pak Narto Apa? iki keterangan Hmm. wis do kaya ngene berjanjiamu yang termuka bagaimana inisiatifmu caramu Aku gelem ngulungke anakku Ya. ning yen kowe ngakoni sing gandrungi anakmu. loh nek ngono takoni Lho takoni. anakmu takonono Kowe gandrungna to, Sar? Mboten. Lho. sing marai ngono Gobokmu krungu ora? Ora marai, ora gandrung. Nah, gobokmu krungu ora? Sing gandrung kula, sing marahi kula Pak. iya napa ora Kipir kejungkir. saiki tak takonane anakku gong muni sesele Sisi didal. Ayo. sing marai sapa tenan sing marai sapa Kula, Pak. oh anek ngono ya wis padha sik marai Mula aja sok kibir ndak kejungkir. lah ya wis mesti janji dadi bojone kowe kenal karo aku meneh mula nek kenal karo kowe nek jajan saiki mbayar dhewe lho Lho lalian ningkan sok kapan? manut sok ben Aku kan nunut sisan. sok tanggal 9 ngarep iki Lho, aku kan nunut sisan. nunut sapa Ningkahan awakku dhewe iki sayane lho ningkahan jar. Apa kuwi wong kene-kene? aku ki ya urung wis saiki apik-apikan aten Ya. sing wis ya wis saiki dirembuk mula wong kuwi aja nyok kibir Ndak. ndak Kejungkir. kir